saking paseban negeri kongkang polokoswo apyor pusana niro lir suryo wedaliro arso madangi jagat gelaring rasa waya tubuh kang lang jagat rayu pangesti mring bebrayan sami ayo hayom hayom inalis sake yo kinelar cerita pinajang wayah wangsung ing umrap laku-lakuning urip jroning peksa hamba parbudaya terus semulur brebisa bisumur hanya wiji april lestari datyo srono amu paksa angrake jiwa kemang remboko bisa kuncoro selaminyo netyo kinelar cerita pinajang wayah wang songe tumrap laku-laku ning ur runing peksa hamba parbudaya terus remulur prepisa misuwur hanya wiji april lestari datyasrana angu peksa angrake jiwa tembang remboko bisa kuncoro salaminyo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karahayun miwah katentreman peparing dalam Gusti Purboningrat Nuriji Allah Subhanahu wa taala ugi tansah kajiwa kasariro dhateng kula panjenengan sami waradin sagung dumadi kunjo para pepundhen para pinisepuh haji ingkang satupono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang satuhu kinateten ora pangemban pangbating praja miwah satriyaning negari ingkang kinaryo songsong agunging para kawula dasih linangkung bapa pangarsa dusun Meranggin sakjunjang rawatipun ingkang satuhu pantes lamunto sinudarsono para kadang-kadang seniman seniwati kudo kipang ingkang tansah hanggung handudah duduh sesarengan ngelestariaken murih lestarining budaya adiluhung langkung-langkung wonten ing laladan Kecamatan Tlogo Mulyo ingkang satuhu cinaketing manah
Datan katelupen dumateng poro kadang-kadang panitia pawiyatan budaya ingkang satu kinurmatan ugi wonten parsanipun poro pamriksa sutresna budaya ugi ingkang tuhu kinurmatan mradopo awit saking keparengipun poro kadang seniman suniwati kudo kipang satro guget wingking saking dusun jetis desa Pagersari Tlogomulyo dalu menika miji dhateng kawula kinen matur wonten ngarsa jingandika sami ing dalem rangka nderek mangayu bagyo anggenipun para warga masyarakat dusun Meranggen netepi adat widi widono tuninjih nyadran lepen ing alhamdulillah sedaya sampun kelampah kanthi lancar rancak tan manggih alangan setunggal punapa namung saderengipun kula matur keparung sumangga panjenengan sedaya kula dereken manengku pujo puji astawa kunjuk ngayunan dalam gusti ingkang moho bapak suci nulinji Allah subhanahu wa ta'ala katite ing dalu menika kula panjenengan sami dipun kepalaken manunggal wonten ing sasana pagelaran beksa kudo kepang kanthi ginanjaring kawulajengan tebih ing sakara-kara selawat dalem salamipun Allah mugi tansah lumintu lumintir tinampi dhateng jalmo pinilih sekaring jagat musti kaning bawono nulinji Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita gadhang berkah syafaatipun wiwit wonten ing alam madya ngantos dumugi zaman luka boko amin Allahumma amin sagung para pamriksa ingkang satu kinurmatan ingkang sepisan kula sakadang seniman seniwati satrio guget ngaturaken sewu gunging panuwun dumateng sedaya warga masyarakat dusun Meranggen ingkang sampun kepareng jawil kula sakadang kinen derek ngregengaken wontenipun gebyar budaya ingkang dipun adani ing dalu menika. Ugi ngaturaken sewugunging panuwun dumateng para kadang panitia ingkang sampun paring papan palenggahan minggahipun dhateng pasugatan ingkang saestu damel suka gembira ing penggalih. Jawi saking menika mugi-mugi kanthi sarana wontenipun pagelaran seni budaya ing dalu menika tansah ndadosaken rumah keteng anggenipun somo sedherekan. Ing atasipun paguyuban-paguyuban seni kudo kepang wonten ing laladan Tlogo Mulyo. Ewasono sugeng dalu, sugeng wungon, sugeng hamriksani kanthi mardika ing penggalih. Nuwun, nuwun kawula nuwun. Suki awit kersaning gusti kolong kumolong tambah baroso karoso mulyo netyo kinelar waya tuhu ngajab rahayu sinu puji sesanti pasuki awit kersaning gusti kolong kumolong hamba baroso karoso mulyo netyo kinelar waya tuhu ngajab rahayu sinu puji sesanti pasuki awit kersaning gusti kolong kumolong hamba baroso karoso mulyo Jabatan Jabatan
kang rinepto kelaring peksa tu ronggo yakti hamba parsasmito ing tuhu mungkung ngantining beksan kolo pecik kang bener kelawan luput sakaping kasandangan nyoto mangkono wong urip Surya Chandra Kartiko Ampur Woko Kinaryo Pratono Tumati Neng Urip Kang Sanyoto Pecik Lanesto Minongko Ojo Gekambara ning pawono tinepitno ing rupito sirno prahara kang nista durga mendhak kala sirno sang retna ning pawono tinepena ing rupeta sirna parahara kang nista durga mendhak kala sirna sang retna lanata apurwaka tindarya pratana lan nesto minongko aja kekambaran indriya manungsa tetepan saka urip dadi utama sang retna ning pawono tinepena ing rupeta sirna prahara kang nista durga mendhak kala sirna sang retna ning pawono tinepena ing rupeta sirna prahara kang nista durga mendhak kala sirna Kita melangkah
ke medan laga melawan angkara murka. Hati tak gentar terus berjuang menuju ke medan laga bagaikan ombak samudra. Menuju ke medan laga bagaikan ombak samudra. Gerak bergetar kaki melangkah menuju ke medan laga melawan angkara murka. Hati tak gentar terus berjuang menuju ke medan laga bagaikan ombak samudra. Bergetar kaki melangkah menuju ke medan laga melawan angkara murka. Hati tak gentar terus berjuang menuju ke medan laga bagaikan ombak samudra. Sekaring bawono langgeng nenggih punika ingkang dados bebukaning carita nalika semanten wis tedhak ing madyaning pabaratan satrio bagus gagah pideksa ngagem busana ingkang sarwa gumebyar pating calorot pating pancurat angimbo pusananing rata lan nggih sinten to ingkang dados sinambanging warih datan sanes sang Ngawirayudha kang pinongko dadi tetungguling poro prajurit. Mundi dawuh dalem sang Prabu Klono Sewandono duk rikolenguni. Kapurih berasto watak angkoro budi candolo. Kinanten
pusaka cemedi Kiai Samandiman. Tanggap ing sasmito sang Awiryata dupinampi Daud Dalem sang Prabu Klono Sewandono. Cemedi sigro kasabetaken ing bantala gumlegar suarane lir gundala sasra. Ngawi maring sagung para prajurit kang wis siaga pacak baris. Lamun Cinandra Genira Lumaksana kadya banteng kang taton rebut bujung salang tunjang playuning turangga. Ayo maju ing peperangan. Ayo! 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 Oh, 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 oh.
Thank you.
kesemsem ke Taman Kasmaran. Kada jauh ke celap, tangga mula tadi ku merlap. Lap-lap tu merlap, buma lepet kebat kemlipat. Laju nyirik endapan, kita nyungklang an raja raja. Sumangka tumandang pacu ikpalakan sitro budal untaping prawatyo sora kumuru budal ing prawatyo sawe ko ing ati si oko ing diri. Sumangka tumandang pacu ikpalakan sitro budal untaping prawatyo. Thank you.
wis paripurna lumampahing carita. Geni Rusang Awirudha dinuta dening Sang Prabu Klana Swandana Prapta Angkara Budi Candala. Satemah manggih tata titilan tentrem. Segera dawuh marang para prajurit Kembul Bujana Andrawina Sang Awirudha. Kabeh pinangka pratandha tata titi tentreming kawontenan ing wekdal sak mangke. Kali pangajap mugi-mugi kanthi wontenipun beksa ing dalu menika satemah babar daya pangaribawa anggenipun sama kekadangan ing antawisipun seniman-seniman wonten ing laladan Kecamatan Tlogo Mulyo. Bebilih kula sakadanganipun ngaturi beksa wonten ngarsa dinggo sami linangkung dhateng sedaya warga masyarakat dusun Maranggen. Wit purwa madya wasana katakiran sukalepatan tansah nyuwun agung ing sih samudra pangaksama ingkang tanpa pepindhu. Ewasana kanthi sarangan santi jaya jaya wijayanti rahayu ingkang sami pionangi wuri. Atur pasugatan beksa kudha kepang masal kolaborasi kalian Tari Reog Ponorogo ingkang sampun dipun aturaken saking kadang-kadang seniman seliwati satrio gugat saking dusun Jetis. Mbok bilih anggenipun kula sakonco atur panglipur asmara kunjuk singgatika sami para sutresna budaya lumebaripun dumateng sedaya warga masyarakat dusun Maranggen wonten kekirangan sukalepatan kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang tanpa pindhan. Ewasana sugeng dalu sugeng wungon sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran candhakipun. Nuwun nuwun kawula nuwun.